Kita ana sing teko, guys. Apa ya? Ndi iki? Iki sing parkir Eka Scott Cilapok. 7536. Oke, iki teko iki. Pitu ndal-ndal papat dah iki. Gampang. Rizal Bayu kok nek ora. Yuk, karani. Ini bisa guys, itu ndol-ndol papat pasukan penuh perjuangan. Wih, gila. Lagi big info ya, big issue, big news, driver cekelane Mas Adi sing wingi diisukan metu saka SR kembali hadir guys, gawa iki meneh guys. Comeback iki comeback edan. Apa ning ndi kowe? Mangan ora? Mas Adi comeback iki. Kene ngopo comeback, Mas? Kae golek Dito kae. Ya. Oke, ya aku dapat juga. Oh, guys 7004. Sing biyen sempet akeh bonekane, terus Mas Adi lunga kae bonekane do ilang kabeh mbuh nang ndi? Ilang kabeh bonekane. Saiki tapi iki ya bekas-bekase iki. Di laundry. Kae bonekamu Adi? Iya. Dijupuk kabeh ngono. Lah kok jare metu, ras do metu. Prosese. Oh, proses. Ya. Ayo dicetakke no, kae lu penasaran. Lah, orang nang Jakarta iki. Rencananya Transjakarta. Rencana bali nang Transjakarta ya. Ya, engko muga-muga lancar ya. Amin. Bulan depan ya, Mas? Insyaallah. Jadi iki mengisi waktu sampai bulan depan. Oke. Iki apik? Untuk piro? Alhamdulillah 1200. 1200. Lumayan lah, lumayan. Mantap. Guys, ngopi sik yo. Lumayan guys, 1200 Rapunzel guys. Berkat Mas Adi ono julukane iki mbiyen ora ono sing wani menehi julukan ya, soalnya do wedi karo bis iki. Ya wedi karo bis iki, soale sepi tenan mau niki. Ora ono sing wani nyekel. Sak durunge Mas Adi apa ene sing wani nyekel? Ora enak ya. Sopo yang wani nyekel? Jarang wani. Soale terkenal pendapatannya kurang. Tapi Mas Adi iki wani nyekel, wani ngubah-ngubah sithik-sithik, menehi aksesoris, variasi. Jadi ketok cantik motore ya. Maune malah ono bonekane barang. Ya ya. Weh, jek iki biasane rokoke suryane sing bunderan kae lho. Oh. Hah? Sing kalengan. Ya to sing kalengan biasane iki. Mantel tepune. Oh iya, ayo yo. Ngon biasane. Kene Dek Fitri, Dek Fitri. Kene sik ngomong sik nggo penontonku. Halo ngono. Lah. Oke guys, iki itu ndol-ndol papate wis parkir. Mas Bayu langsung mangan, Mas Bayu kok ndek kure Rizal Bayu. Ono Handoyo Sud kelas. Mantep tenan iki. Handoyo Sud kelas. Asli rebahan. Wih lho tenan. Eh, kondekture nang kono Mas Rizal Bayu. Mangane nang kene. Nek aku ora pati anu aku melu iki wae. Melu lakone. Itu ndol-ndol papat. Kowe ngerti ndi warung sing bakal diparani? Ya sing lurus dhek iki. Iki ana Bobot Sari iki jam angkatan 1045 iki. Divisi Bobot Sari ne efisiensi. Mantep tenan angkatan 1045. Wah, iki driver andalan masyarakat iki. Apa ya? Kopinwan. Biasa. Nescafe. One in two nek aku. Oke, iki warung langganan dhewe, guys. Lah ngopo? Lah ngopo? Iki mbok dalang. Ya tadi. Dadi kowe ngentari sasi ngarep no. Tapi fix metu. Kok pelangganmu do anu ya? Do nang kok kene. Ketemu ning Jakarta. Oh. Oh, wis bakal kangen no sasi ngarep iki arep metu iki. Iki wingi berarti prai suwe iki ngurus kuwi wingi. Ngurus terkas. Oh, tak kira wingi langsung metu ya wis ora tau ngetok meneh. Kowe ora mangkat bisa ya ora mangkat lho. Masa? Jarang, sing gelem. Sopo wani menawak bis kuwi? Gila. Itu? Cemen. Wah, masuk kuwi. Mantap banget, mantap banget. Ya. Aku ora mantap ora mek dolen
Urung sumpen ya. Oke, mantep tuh nek. 04 iki jarang ono sing wani nyekel ya. Nek 70-30 sih wis padha karo Mas Adi wonge loyal. Mantep. Iki mau apik? 1200 ya? Iya. Jos wingi piro? Sidane mulane? 23 apa ya? Yo lumayan 23. Mantep. Adi arep jajan sik nek kene guys, iki nek gorengan. Dijupuk tapi bar jupuk ngembayar terus. Kopi Nescafe 1 in 2. Kowe nek cemilan kacang barang kowe lagi digawe kowe. Mantap. Iki lombok ya iso, iki lombok enak iki. Sate. Iki udah brebes doke. Doke udah brebes nanti dong nanti. Iki telur asin ini brebes stempel pasti. Oh enak stempel ya. Iki rano stempel ya. Rano. Ya stempel sih rano. Hahaha. Oh stempel agen bener. Berarti terakhir agen buntu. Soalnya sih wajib stempel nih gue nih adik terakhir agen buntu. Gue nih Bu Win mantep banget. Jelas tenan. Tahu dong, misalnya pas melakukan enak sing nyeluk Mas Adi ngono tau, enak ta? Jarang. Masa sih? Sing numpak ngono. Wis sing biyen kae tok mbak ane. Kenalan kok ya. Oh. Ya. Iki sarep budal, guys. Iki mau bar mangan dikancane Mas Dito. Uy. Dito Aldinto. Wah, Mas Adi comeback. Melaku 04 meneh. Kudune comeback melakune babat cari, Mas. Nggo kenang-kenangan. Nggo kenang-kenangan ya. Pokoknya kita request besok sebelum keluar jangan bobot cari dulu, Mas. Ora gelem. Kangen karo iki dilapun sel. Ini mlaku bobot cari karo Ria. Kapan? Tenan. Sopo kowe to? Biyen. Ora. Nah. Eh, budal, hati-hati. Kopine ora lali to. Comeback hanya sementara. Oh iki. Lah apa kuwi? Nah, iya, Rizal Bayu. Saya pernah kata-kata Mas. Lah ngopo? Mencintai tidak harus menyakiti loh. Oke, hati-hati ya. Tengate ya. Dari bucin, Mas. Hah? Jadi saya bucin. Mantap. 7004 Adi Style. Dadah sik. Ojo tukaran sing rukun. Wah. Mantap sensasional ini. Oke guys, barengi budale sang artis SR. Artis menurutku sih. Nah, 7004 iki Mas Budal. Adek bar iki arep nge-vlog SR Ekonomi. Dadah.